Nggih, kula pun enek sanget niki klambine mletet niki. Lah enek iki lho basa koneh iki aku seneng. Nggih. Wis. Awit jam 3 ngangge rasukan kados niki lenggang lempratan kados niku. Ya Allah, pun menahan-nahan pipis sanapa niki. Oh, ngoten. Nggih. Kula ningali Gus Idem niku kula langsung jatuh cinta. Iki tembak sak enek-eneke iki. Ya. Apa sopir iki lho? Ya ya wis. Takon ana Cak, takon ana wis. Katek. Anu, karena granat omik ya oke. Okay. Bareng asma sinten, Bapak? Assalamualaikum, Gus. Nama saya Pak PI. Dari Pak PI. Iya. Magelang. Iya. Kenal. Ora ya kayak roh iki aku. Ini dari Pak Guyuban, sopir truk Magelang. Mataram, mandiri, terampil, turramah, Gus. Wah, luar biasa. Gege. Istimewa. Saking beri kau jam pinten? Dari rumah jam 8. Saking beri? Sampai sini jam 4. Udah keliling Blitar? Belum, besok. Besok jenengan jalan-jalan. Iya. Kalau Jakarta punya Tugu Monas. Iya. Surabaya punya Tugu Pahlawan, Blitar gadah Tugu Rante. Iya. Gak ada, wonten mie ayam mriku bulung ewu. Ya Gus, nganu ngentai jenengan Pak Rianto. Mantun niki dadi jenengan kudu gawe. Jare nenek Monas duwe awak Jakarta duwe tuku Monas. Ning Surabaya tuku Pahlawan, Blitar tuku Rante. Ya nek ora to Gus, tak antem ide ya iku. Iya. Magelang punya tugu Pangeran Diponegoro, Gus. Lah iya. Iki mana sih Pak Rianto arep Pak Jepe iki? Kudu gawe mengke. Ade ge tugu apa ngono ae? Nggih. Tuku percil lo nak yo. Takon ada terus. Terus, ni kau pinter tiang ni, sopir. Ini 35 satu bus. Nyetir piang mbak sener. Iya gantian. Lo gue sopir masa 30 kak mau nubani. Wah iya ini sopir truk semua ini. Oh truk gandeng lah bos, anus tunggal. Satu. Iya. Ngemat apa lo? Truk ngemat apa? Sembarang pernah macam pasir Gus. Muat pasir, je. Dari Merapi. Oh, pasir sing ngidel niku gunung niku. Nggih, nggih. Nggih, Pon. Nggih, Pon. Loro ya. Mboten. Bedhek ana Cak, bedhek ana apa? Bedhek ana wis sembarang sak sirmu. Bedhek, lha kula lak bedheke penak lho, Gus. Nggih, Cak apa? Wis ngene. Koncone sampean kan wong 30. Nggih. Sampean omongane bener-bener rukun, omongno omong jenenge koncone sampean 5 ya, coba. Lha nggih. Mas Ulis, Mas Faizin, Mas Minan, Mas Wono, Mas Fendi, Pak Judi. Iya aku loh. Wah, wis malah gagal nemong. Oh, malah banyak lagi ya. Oke, Bun. Oh, berarti rukun tenan iki. Oh, rukun tenan. Rukun berarti api tenan ya. Oke, saya ini ketinggalan. Kesini sudah berapa kali ini? Ini baru sekali, Gus. Sudah lama pengen ngaji ke Gus Idam tapi baru saat ini bisa kesampaian, Gus. Ya apa truk-truk sing ngenek gambarku ngono kae iki. Iya. Oh. Alah. Dengan pusat. Badan kok moro-moro enek raiku. Iya. Aku ngaji ning diono. Angkut cabe, angkut pasir, angkut ayam, Gus, ini Gus. Siap. Ora kepedesan pitike campur anu. Iya. Lah iya. Dadi pitik dicampur pasir. Pitik pasir karo lombok. Pitik pasir lombok. Ora bohong kok. Awake iki jane goblok kok macak goblok. Ya goblok asline aku. Nggih, ini orang berapa? 35, Gus. 35. Piye? Kok penamen, Gus? Sito. Nyanyi, ayo nyanyi yo, ayo. Lagu akar ditabuhi, Cak. Ae, nggih. Selawat aja, Gus. Apa? Niki lho. Selawat. Niki lho sing dinyanyi niku lho. Nggih. Saget ta? Kaping telu asik. Saget ta? Kurang hafal nanti salah-salah malah. Kalau yang hafal apa? Sing hafal napa? Allahumma sholli ala. Nggih, Pak. Yo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa azghili dholimin fi dholimin. Allahumma sholli ala sayyidina Azghili dholimin fi dholimin wa akhrijna min bainihim salimin.
gumun iki lho. Drama kosa kok yo duwe hadroh. Dadi mangan aku ra roh, moro-moro diangkat. Loro-loro bae iki. Komplit iki. Heeh, saingan iso ngrusak pasarane badal. Sae, selamat napa namine niku wau. Lali. Iya, lupa ya, Gus. Ashil. Ashil, iya. Ashil. Ashil. Nggih, nggih, Pon. Sama minta doanya, Gus. Ya. Semoga paguyuban Mataram selalu selamat dalam bekerja, amin. Selalu diberi keselamatan. Amin. Sehingga nanti mendapatkan rezeki yang berkah. Amin. Bisa amin. Untuk ke Mekah Madinah, Gus. Amin. Umroh bareng aku. Iya, ya, umroh, Gus. Eh, Saidi ini kono golek pasir. Iya, siap, siap, ya, Gus. Ya. Golek piye, Saidi ini kono golek pasir bareng-bareng, iya toh. Ngebruk omahe Ablahab. Iya toh, ya. Sabujune. Sabujune dibruk ae. Saiki dadi WC kok, nggih. Dadi apa ya, dadi WC. Omahe Abu Jahal di WC ini kono. Sampai Abu Jahal, tapi bentino kena letong. Wes, niki telung juta, sak juta tinggi jenengan, sing rong juta tinggi. Amin, amin. Dari Pak Puspo, amin, Puspo. Amin. Ayam amin. Bakar Wong Solo. Matur suwun Pak Puspo dari Rumah Makan Wong Solo, semoga tambah lancar usahanya. Laris amin. Manis. Sama minta doanya Gus, mbah saya lagi sakit, untuk biar segera sembuh Gus. Siap. Iya. Yeah. Pun, yeah. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Pun, si Tongka sob ya. Yes, segala melih buat orang Gus. Dia sebagai kendaraan. Muslimat ya. Ini muslimat tau gak tahu? Ijo ini biar muslimat. Kali diwi. Muslimat ijo ya cak. Oke, okay, oke, okay, oke, okay. Oke. Cuman yang mawon. Singkat comotan nih gue loh. Singkat comotan di. Singkat comotan anirang. Singkat comotan anirang loh. Munggau, lah angge ngoten lah angge, iyo, kita jeruk ni kayak semotok kita, setunggal mawon bu, pelorot merok, roket di pelorot dia, wah mau dijunjung, ya ya, ge salam, ge mangga salam Medin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa bu? Nama saya Ibu Ratna Widi Astuti dari Muslimat NU Ranting Kalitorong, Kecamatan Randu Dongkal, Kabupaten Pemalang, Jawa Tengah. Oh, luar biasa. Oh, ngapak nggih, mboten nggih? Ngapak. Ngapak. Nggih, nggih, ngapak. Nggih, nggih, ngapak. Ngapak nggih, Gus. Niki kula sing nata lho. Ya, tatanan, tatanan. Rika nyong iki kan? Nggih kan? Iya. Iya. Rika nyong nyong Rika. Iya. Sampean. Sampean. Kula Pemalang dadose setengah ngapak. Oh, setengah ngapak nggih. Nggih, mboten ngapak sanget, oh, ngapak sanget niku Tegal. Nggih, Tegal gemblum gitu ya. Nggih, leres nggih. Wadukmu jeblug. Ya, lho. Wah, wadukmu jeblug. Nggih, ngoten niku. Bocah endek. Lha mriko lak jenenge napa? Rokokane ku napa, Bu? Obong-obong congor nggih. Nggih. Ha, iki lho. Bongkono lah rong congor, bongkono congor. Plonyoh nang ikan. Saestu niku. Aku malah bayangne masamu. Nggih. Saking mriku apa jam pinten? Kula pangkat awit dinten Minggu, Minggu sonten, malam Senin. Oh, malam Senin. Nggih, nggih. Siaroh rumiyin. Ji. Terus wau dugi mriki antawis jam 3. Inji. Nggih. Nuwun sewu, pinten tiang niku? 50. 50. Nggih. Oh, ngebis nggih. Satu bis nggih. Nggih, nggih. Bane pinten bise niku? Bane pinten nggih? Sekawan apa nggih? Nggih, bener. Sekawan apa mboten belet dua. Sekawan. Wong niku tiyang lho mlebu. Nggih. Nek lah si mikir ora muni. Iya. Terus. Nggih, kula pun enek sanget niki klambine mletet niki. Lah enek iki lho basa apa neh iki aku wis ora. Nggih. Wis awit jam 3 ngangge rasukan kados niki lenggang lempratan kados niku. Ya Allah, pun menahan-nahan pipisan apa niki? Oh, ngoten. Ji. Badhe medal pun boten sakit. Lho. Apa tibu meti? Jam 3 sore di sini menahan pipis. Iya, apa betul iso.
Benu kula ningali Gus Idem niku kula langsung jatuh cinta. Iki tembak sak enek-eneke iki. Jalan-jalan teng griya sawek nonton live streaming Gus. Oh, biasane. Nggih, jalere kula sawek nonton iki. Mohon maaf ya, jangan cemburu ya. Bojone delok, Gus. Bojone delok jangan cemburu ya. Jangan cemburu. Oh, jangan cemburu. Nggih. Putrane pinten? Kula putrane 3. Nggih. Ayu-ayu sedoyo. Oh, setri. Nggih. Sing ganteng mantune kula. Nggih. Bojone mboten ganteng. Putune wonten sing ganteng kalih ayu. Nek bojone jenengan ganteng. Bojone kula ganteng dan paling ganteng. Mati ada bojone. Mati yang ditelok. WhatsApp bar mulai. Ya wes. Berarti niki pertama kali kesini. Habis ini kemana? Tapi rencana memang sudah lama kita pengen kesini. Tapi Allah baru meridhoi hari ini kita baru bisa bertemu sama Gus Idem. Walaupun dari kejauhan berapa meter ini. Tapi enggak apa-apa. Oh ini 2 meter. Iya, enggak apa-apa walaupun masih berapa meter, nanti kapan-kapan insya Allah, Allah ridhoi, aku pengen ketemu yang langsung deket gitu. Kok uangnya menurut jalan? Iya, kayak gini, makna kelasnya banser, kelasnya bodikan dedel ngawal aku. Lah musuhnya mak-mak kayak gini. Dan gini. Niki lho Pak Rianto, Pak Haji Beki, mumpung ada beliau-beliau calon bupati dan wakil bupati Blitar. Wah, niki nek cara ditoto perekonomian wisata itu. Wah, jos. Di Blitar itu ada 43 pantai, Pak Puspo. Nanti pas Pak Puspo kalau beliau-beliau jadi, bangun apa? Tambah. Di sana bangun apa? Ayam Wong Solo bangun seket atau wirono, wis. Luar biasa. Bangun. Jadi kaya ibu-ibu ini kan gening pantai se. Nggih no. Awan sowan Gus Percil radhiyallahu anhu. Sore ini ning Gus Idem. Nggih. Nah, ngono kenek mangane ning tuku rante. Sempurna sekali hidupku. Ayam 8000. Wes kuwi. Iya toh? Nggih toh? Nggih. Lah makanya ini dia luar biasa. Jangan dungakne hasil niki dulur lanang niki nggih. Blitar ini kita tambah. Berarti Blitar ini saat ini terkenal Blitar nih. Yeah, tong pundi-pundi terkenal nih Gus. Enek makam Bung Karno. Terus lagi enek ST barang wi. Wow, teng Gus Dur. Oh Gus Dur. Ngenjang teng Boyolali pada latihan manasik. Manasik umroh. Umroh haji. Oh umroh haji. Syukur sing dipanggil nopo umroh riyin nopo haji net. Riyin. Yes. Sak riyin-riyine lah. Primen lah. Nyong lagi kencot. Kencot luwe. Kencot. Nggih. Niki 1 juta damel jenengan. Yang 2 juta buat majelisnya itu. Amin. Alhamdulillah ya Allah. Mugi barokah nggih. Amin. Nggih, niki. Pun. Wes ngono ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aku mau kirim salam boleh enggak, Gus? Buat? Buat jamiah saya di Kalitorong. Ya wes, monggo. Ya, aku kameranya yang mana ini, Gus? Anu nek ono dhuwur kala dhuwur. Jen yendel iki. Mak-mak iki. Angel musuh wong iki angel. Dhuwur sama ndangak, Bu. Langit mriko lho. Aku mau kirim salam buat jamiah Nurul Huda, tadi ada yang pesen ya. Semoga sukses selalu. Amin. Dan makin jaya. Amin. Yeah. Khusus untuk Muslimat Ranting Kalitorong, semoga jaya. Oke. Terima kasih. Masuk Pak Oke. Kira mak-mak itu manut aku gak kena dikendalek nih Pak. Guling-guling tenan. Guling tenan. Wes. Bon, wes.